Apa-apa? Ngopo? Apik rupamu ngene iki? Kowe apik kowe karo jarane malah. Ngomong anak iki men to. Sopo? Lurahe to. Oh. Iki jaran wedok. Apa? Sing Oh, alah jarane wedok ngene iki to. jaran wedok endi? Nah, piye muni piye? Anu, Nah, niki. lek gimana iku lak duwe jaran telu to. Kowe muni piye? Lek gimana duwe jaran wedok. Nah, niku wis payu karo sing putih ternyata. Kon payu yo. Bong. Aku ora melu terirat. Apa dikira aku gedek ngono? Dene kok. Bareng bojoku teko kok ndur kowe muni iki jaran wedok. Bojoku tak anggap jaran ngono kok. Hah? Kowe iki wis jelek kok piye ning kene? Lho. Kok malah medeni? Ora rong kamu ki ngopo? Niki lho. Kok kaya bayi. Mau disayang. Ora. Ora apa-apa. Wes, gak wes. Ora apa-apa kan ya. Ora ngerti ayo. Kok ora mbok deleke to? Kenapa pindho ning iki? Ning malah bagus ngono kuwi kok kowe. Heeh. Iki aku malah cubriya karo kowe wong loro lho. Dipun to pira? Aja-aja nek aku ora ning omah, kowe sembrono karo bojoku. Lah ketok. Ya. Ngono ta? Boten. Lagi kula sing ngopeni to nek jenengan boten ten Boten bangsa itu niki los mau. Boten kula jenengan boten wonten. Lah menika. ora misora to Mas. Lah menika piye? Lah niki. Ya apa iki? Nek jenengan boten Iki aku cubriya tenan lho iki. boten ngeten niku tegese nek jenengan boten ten dalem, kula sing nebahi kasur. Dudu. Dek. Iku pun berbohong besar niki. Pun Ah piye? Sak weruhmu piye? Saya ditebahi boten kasur. Apa? No. Aku kok ditebahi? Nebahi bojoku. Yo sing tak tebahi kuwi ganti bojoku. Ayo. Sing ditebahi ngondi? Ret. Ayo nek pancen tau nebahi. Sing ndi sing ditebahi? Mbak. Ndi? Aku bingung. Iki ngopo e? Apa kowe nek tak seneni njur gawe-gawe. Njur gawe-gawe. Serangan panik. Oh, serangan iki. Ya ampun. Lah terus Njur kaya ngono kuwi njur tambane apa tambane? Pun kula nang pejahi mawon kok. Njur njaluk mati. Boten iki wae nang gojekan. Yo, aku ngerti nek kowe kuwi seneng gojek. Karo meneh yo ora bakal to nek kowe kok njur arep sembrono karo bojomu. Nah, nggih mesti to sembrono. Bocor. Boten boten. Ya kowe iki ngrumangsani nek ming sak uncek to ya. Ora ngerti ucapmu ya. Dereng ngerti cengkula. Puncak. Oh. Ora rumangsaku kok budhek banget to kowe iki. Kula gadine Pak Surono. Aku seneng ketunggon kowe sak kloron ki mergane kala mangsane tak jak gojek kaya ngene. Aku seneng. Luar biasa lho Lurah. Tegese
aku ki karo mbok wedok kuwi lak entuk panglipur. Ora mung saben dina mung delek-delek wae. Ning kula niku tetep gumun karo sampean. Jane sampean ki le wirawiri ning omah ki ngopo, mikir apa? Kok ulate peteng tanpa duwe ulat sumeh. Nek enten perkara ki mbok dirembuk karo bojo. Apa sampean werna-werna meneh? Nggih. Ora piye? Lho kok werna-werna piye? Biyen sampean ki kepiye? Werna-werna kuwi sing tok karepke werna-werna ngopo? Seneng wong wedok liya to? Cetok. Heh? Nah niki cetha ta punan? Saya ngerti main kula, saya ngerti. Seneng wong wedok liya. Mulane piyayi kakung ki nek ning omah ulate peteng terus. Jarene nek ngingetke bojo ora apik. Nggih mboten? Ini mbok yo nyebut. Nek ning jaba wae ulate le padang weruh bocah wedok sithike le. Piye ngono? Yo. Betul. Awake dhewe kuwi wis tuwa nyi. Kok kowe isih duweni penemu sing kaya ngono to? Jenengan ngaku tuwa niku rak tekno teng ngarep kula. Nggih Lha mboten? nyatane aku ki ya wis tuwa. Kowe karo aku kuwi wis anak-anak. Anake wis gedhe, wis joko. Ah wong lanang niku beda. Nggih mboten? Bedane Lho. Wong lanang niku mlangkah lawang wis beda karo kandhane niku. lho. Aku aja tok padake wong lanang liyane lho. Aku ki wong lanang sing temen lho, Nyi. Tenan apa? Lho, kepiye to? Lho, Nek aku kuwi ora dadi wong lanang temen. nggih. Ora bakal langgeng nggon kebobojan karo kowe nganti tekan sprene. Niki le langgeng merga kula niku kuat dadi bojo sampean. Lho nek kula niku ora kuat dadi bojo sampean tak tinggal kok. Napa dikira wong wedokan polo rupane ki ra ono sing ngopeni? Isih ono sing gelem. Aku melu emosi ya. Kowe kok ora ngewangi aku to? Betul, kula terbawa suasana. Bojoku nesu-nesu kaya ngene kok. Kok ora ngewangi aku? Anu kok. Lho nek pancen ana buktine kuwi aku ki ora bakal nesu. Lah wong ora ana buktine. Ajeng potong. Kok kaya men Kula cukur. Rono. Iki secara aja. Kowe dhewe yo melu dadi seksi. Kula melu seksi iki kali Nah. SMA. Sapa? Niku. Kowe kuwi sak lawase rak mesti ngetukke aku. Nggih. Sing jujur, Piye? sak suwene kowe ngetukke aku kuwi aku tumindak apa? Kandakno, sing tak ngerteni lho. Kandakno. Piye? Piye? Manopo? Kula wingi sumerep ki lurah. Gandeng kalih SMA. Pokok SMA niku jam kula. SMA ki Sekolah menengah atas. Kowe iki urung iki ya ngono ya. Piye? Kalih Piccolo, anake Legiman. sapa? Takon jujur. Kula pun jujur. Aku sinegor sithik kok. Bapak aku karo SMA ngopo aku kuwi? Oh, piye? Iki gandengan tangan. Dengan teman Ampun. Wong sasela sampean niku. Kok ketok banget nek golek. Ini kamu tadi. Piye? Menika mboten leres. Terus? Nah, Sing Menika fitnah. Sing ngertos niku kula seksine kula sampun dangu. nah kandakno. Nek kowe ngerti tenan iki kandakno. Ngeten iki. Bon. Ayo. Iki kowe kok saya kurang ajar to? Aduh, nggih, ampun. Mohon Kowe iki mung tak kon-kondo karo bojoku. Aku malah ngrangkul barang. Anggepmu opo? Nah, aku kan dadi melu-melu. Wah, yo. Lho. Boten saestu lurah menika. Alah ya ampun cantike. Alah, pun. Wes do rampung. Tahu sih, Mas, nek ketemu aku ki mesti nejak pati. Wes do rampung le bocah. Kok sinten? Sik. Mangerti. Eh,
kesurupan ngendi kowe iki? Aku sapa to? Pun monggo. Monggo dicekake nggih. Urang. Boleh ngomonganmu. Nggih, nggih. Kok tak matur omongan. Ya. Nggih. Iki. Jane aku ki arep kondo kawe. Niko, ono apa? Kula ajeng diperkaos. Kurang ajar tenan kok. Ngedeg-deg iki lho senengane. Wong ora ono apa-apa kok. Jan.